entek. Lah iki bapak ya lagi arep ngeterke duitmu. Lah ning nek sakmene iki kurang apa ora? Lah kirimanku sing 100 juta ndek wingi apa entek? Lah kok nganti seminggu ram yo ngirit men kowe iki. Kudu entek 2 dina sakmono kuwi. Lah iki njaluk kiriman piro? Oh, 100 juta cukup. Iki bapak lagi nyopir masalahe. Iki lah kanca-kancane sing butuh utang sapa? Diutangi kono disilehi. Ya iya no, karo mangan barang hati-hati. Nek mak aja ning warung murahan. Sing larang kok ndak marake senep mangan ya. Es teh yo, es teh sing rego 10.000, gelas cilik ngono kae. Gelas gede ya sing 50.000-an kuwi. Iki duwite rong sempat ngitungnya aku. Tak jiko ketok iki guran. Lah sapa wae sing arep butuh nyilih duit disilehi kono. Lah nggo apa duit oke-okean. Wis. Ngono. Aja suwe-suwe ngentekke duit ki ya. 2 dina ngono kok tak kirimi. Iki lagi lho nganti ra sempat ngadai aku. Lho. Semene iki lho lah piye iki? Kurang ora gean ki engko. Ya wis ngono ngati-ati. Heeh. Oh, mobil njaluk ganti. Ganti apa meneh lagi sesasi njaluk ganti mobil iki lho. Ya wis, engko tak mampir sisan ning dealer. Wis ngono sih ya. Iki aku tak golek rumah makan aneh gur murahan kabeh iki karo mama. Ya. Ya ngono sih. Sik dite tak tak salah-salah mburi sih. Salah ki kono. Wis kok mburi cok ngono wae pokoke. Wis rasah ngitung aku. Pokoke engko tak bioke ngono ya. Ngono. Iki aku ya ora ngitung gur tak timbang kok, Nduk, dite. Pegah ngitung timbangan aku nek njenggot bet iki. Wis. Ya wis ngono ya. Assalamualaikum.